ana ing alas ruban. Rasanipun nyelehake tumenggung mayang kang luput marang reso dalem Kanjeng Sultan Adipji. Kakang, pripun? Kula kleru. Mang matur, Kakang. Nyun sewu. Reki ana patih. Tumenggung mayang badhe dipun selehaken wonten ing alas ruban. Alas ruban. Mergo luput marang reso dalem. Ing kamangka menika sampun caket alas ruban. Iya. Tapel wates wonten ing mentaram. Mbok ngaten kemawon. Mesakaken tumenggung mayang menawi kepareng badhe kula suwun, kula sowanaken wonten Kasultanan Mentaram. Di aku percaya marang kowe padha. Jih. Kang duweni rasa kamanungsan. Yen sawijining tumenggung kang kinasih ngrasa dalem menjing sultan nganti bakal diguwang ana ing alas ruban. Ning ngerti yo, aku duta. Duta kuwi tan kenan nemu popo. Duta ngrasa dalem Kanjeng Sultan. Sopo wae ora kena nyandhet marang tindak. Nuwun sewu, Kakang. Dipun penggalih rumiyin. Menawi kang lepat ngopo putrane nggih papelan. Ingkang kena pidana nggih pabelan. Mboten tumenggung mayang. Niku jenenge ampiak awur-awur. Petunge sultan wonten pundi menika? Kowe kena meningun. Kowe kena matur kaya ngono. Ning ngerti ya. Iki sabda ngersa dalem ora ngendikaku. Yen ngendika aku kena mbok salahke. Mergo iki pangandikaning ngersa dalem jeneng sultan. Hei, Di. Pripun? Aja melu cawe perkara iki. Kula nggih nuhoni. Dawuhipun Kanjeng Panembahan. Kula sepatos saged beto. Yen ngono kuwi regem semiki tak singkir kon. Akan prajurit. Prajurit, awas! Hei! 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 Hei!
kakang tu menggung mayang. Penjenengan aturan rawuh wonten ing Mataram. Aku kok malah bingung. Ngaten. Piye? Cetahanipun kula kautus dening Panembahan Senopati wonten ing Mataram. Kapuri nyegat anggenipun pepatih saking ing Kasultanan Pajang badhe mbucal sampeyan. Mila kakang panjenengan badhe kula aturaken wonten ing ngarsanipun Panembahan Senopati wonten ing Mataram. Nyai menggo nggih sampun wonten ing Mataram. Nah, monggo kula dherekaken kemawon. Yen ngono kok kabeh kuwi padha nulungi marang aku. Yen ngono aku arep dherekake opo sing kersane Panembahan Senopati. Loh, monggo kula dherekaken kakang. Nang genah kewajiban ku ingkang pari kedah kulo mbeta wontenipun pepandhanipun menggung nang kanjeng sampun wonten tepes wiring pun wono wonten pawongan saking Mataram nyegat lampah kulo kalian tu menggung ayam ngantos Bondo Wolopati, kulo asore ngadiloko kancing. Awit menopo kulo kirang, beto bergadaning para prajurit. Jeng, kulo nyun pam. Teniking saestu nyatanipun kula asor para prajurit sami mundur unjuk Kanjeng Sultan tak kalenggahan menika Panembahan Senopati ing Mataram sampun cetha wani wonten ngersa dalem kanthi kasunyatanipun piyambakipun utusan sedaya para nara praja lan para prajurit nyegat kawontenanipun tumenggung mayang ingkang kalenggan menika kabeta dhateng praja Mataram keparenga kula nyuwun lirah dalem kula ngirit prajurit sak bergodha negari Mataram badhe kula bedhah kanjeng ora Kakang Pramonco Sabdo dalem Kanjeng. Wus ora titi wancining perang. Lajeng paripun Ingsun nglenggana. Ingsun wis sepuh. Alan meneh. Wah, yuning kraton Pajang. Wah, yuning kraton Pajang wis oncat. Tumuju ana ing wana mentaok. Kang wektu dina iki. Wis katelah Mentaram kutha gedhe. Pajang surut Mentaram saya ngrembaka.